piye sidane? Aku sudah mau rapi pora. Situ mbak, situ. Ora, ora dek sepurane. Sampan yo sak bungkure teko kene. Moga bapak barang diparingi sehat. Amin amin. Terus. Tapi yo juga mau janji-janji toh. Lo karo wong wedok kado dinteni sak modus modus brene. Bisa ketemu wis bojone loro. Ya ya, lho. Janjimu kok dadi iso ketelu ora gelem. Lah yo. Kita yang udah urip merintis aja lho, bojo bareng mah tambah-tambah. Nggih, Pak. Alhamdulillah. Wis. Lah aku manut duwe iki piye sing lakoni sing nyaman sing seneng. Lek kula ngapunten nih soale mesakne dimintel, Pak. Nggih lho. Kula dongane mawon mugi-mugi dimintel asal jodoh sing luwes sak sembangan kali kula. Lah mek donga warga kuwi akeh sing dongane, lho ora perlu butuh dongamu tok. Langsung jawabmu lho. Bener. Ya ngono lho. Ngewangi piye? Omong. Kok aku yen nagih janjimu pokoke. Iya. Jaremu prei. Lah yo ki prei ngene lho Dik, iki ki cinta pertama aku mbiyen ora iso tak rabi perkara. Aku ki ngeman lek Dik mintul ki loro ati apa piye ngono mangkane nyatu penggane tongkrang tongkrongan tok arep ngeslot biyen ngeslot ati dia iki apa aku san yo wes saiki genahe piye aku sudah mau rabi pora ya sepurane ya Dik aku ndak iso sing pas kuwi soale nggih bojoku yo ora setuju tapi aku setuju lho bar aku ora yo sing sabar to monggo ora kowe guru bojo keloro lho mbak. Lah sampean gelem dhetek ni bojo ketelu. Ya ora apa-apa. Beh mbak, lek aku yang lain. Beh lu punya gampang ngono lho. Beh lek aku ndak gampang yo lek iki yang lain. Eh wis to, aku ki ndak nyapo-nyapo lu iki yo masa laluku. Ndak nyapo-nyapo cerai lek aku apal. Loh, panggang ngene to. Kudu mungi lek iki rene iki jawane yo genahne aku mbiyen tau janji yo ning nyatane kan aku akhirnya yo ngrabi awak-awakmu kuwi. Lho rungokno sing sabar. Ora sabar aku lho. Ndak los lah aku yo. Wis lah Pak ya.